Desa. Ayo ketua panitia bareng Kang Rene. Sampeyan. Le, ayo kok. Monggo. Ayo mujure nanti. Ngetan ngulon masalah syutinge kok kono lho. Monggo. Sing besomu madhep ngalor karo ngidul. Monggo. Madhep ngalor. Loh lah. Wis karuan ngene kok. Anti rene, Mbah. Sip. Sitok engkas, mboten enten sitok engkas. Niki sitok engkas ben genep. Pun cukup. Sapo
Dokiyata yen kepengin urip kang mulya ayo tulur bangun desa supaya makmur ya ayo nyambut gawe sing penting sing gunane aja males munda apes ayo sing giat yen pengen urip kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe mereka hasil gunane aja males muda apes kiyata yen kepengin urip kang mulya ayo tulur bangun desa supaya makmur yo ayo nyambut gawe sing penting gunane aja malas munda apes ayo sekiat yang pengen urip kang mulya ngelamun saben petuk sliramu batin iki anane mong tansah rengo rasa tresna kang tak andam sarwa mikir ati tan bisa jenjem kaya ora bisa ngoncati saben wanci anane godhok ati nanging aku wedi bloko pungkasane temahan lara tresno. Terima kasih sayang. Oke, ngejan ada yen deleng nanging caket sajroning atiku kan nandang tresno iki wis kinodrat saderming lampahi asa ula sawah sapa ndut ngatono atiku wis ketelut Gusman Paita saka petek no iki ini Gusman Darman iki lho nek tape Paita lamun bisa jajal
pamukir raning kita sedaya rineksa kapribaden kerukunane sesami ilang cahyane pindho sesamya sinangling es hadrate setia hati terate jaya Waktu yang cilik arane pasir Waktu kembang kali ono ing pinggir apa Lagi kir ketemu awakku langsung nafsir ayah Lecutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku arane geluku Asik disikari para dadi pitu saben dina aku ra tau turu kangen rika ning durung ana waktu Arang-arang bakal kejago geni ya Sampai ampun awakku iki mikiri Gajah raja satu nanti bangun cocok kepiye sayang Timbang urung Kusman Ayo malah deloko ngono kadang sawi enake kerapan klapa Enak sate ati Kusman iki istenipun kanggo rika Aduh, kita Cik. aja satundut dipreteli Aduh cek gak percaya Tak belan isi dadaku iki Aduh tuatu yang cilik arane pasir ayo sir Waktu kembang kali ono ing pinggir ngapa kir Baru ketemu awakku langsung nafsir ayah Kelicutan kaya kelangan pikir wet kelapa iku harane Bapak geluku Darman disikari Itu tak tadi, tiporo siang dadi pitu Nong lepok saben dina aku ra bisa turu kangen rika omong ra ana waktu Areng-areng bakar gendang kok geni ya ampun Sampai goreng awakku iki mikirin tenan po Gajah raja teman Satu dan tiba codot Tiba kurung anu terima kasih Bapak Eneli godhong sawi enake ora pan klapa Ayo Kusman ati iki estunipun kanggo rika Lego Kusman godhong raja satundut dipredeli gak percaya belanda daku iki aku iki tetep
Kita kelas terbaca menemas minut di wonten kawasan Balong Panggang Gresik Jawa Timur ya 19 minut PLN Balong Panggang nah, mat siang Pak Ali Mojopahit Mojopahit ke depan Bojonegoro terima kasih Pak Ali mat siang terima kasih buat Mas Omek yang ada di Malaysia. Salam kanggo Mbak Ani wonten dalam Drokilo Gang Sugeng Siang Sugeng Bersan Klim streaming wonten Manuun. Napa Mas? Sebisa balik lagi Mbak Ani yang wonten Drokilo kedekan Bojonegoro itu dan saking Mas Omek Malaysia wonten Manuun. Bersama berpijak di atas kesetiaan hati bersatu mengarungi hidup ini tanpa pembeda.
sudah tersebar ke seluruh pelosok negeri, saling menjaga, merangkul, melindungi. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Mekarlah bunga teratai di jiwaku, tanamkan rasa persaudaraan hingga nanti bersama, dengan hati bersinar di dada selamanya, hingga hancurnya semesta. Apabila kau ingat dirimu di saat bersama, hidup sengsara makan sepiring kita berdua, tidur pun setikar bersama, itu pun merasa bahagia, mendampingi dirimu dalam suka duka, walaupun hujan basah berdua, demi cinta aku pun rela. Tiada ku sangka, tiada ku duga, badai derita datang melanda. Kini kau jauh, entah di mana, tinggalkan aku di dalam kecewaan. Mengapa tega hatimu, oh kasih? Engkau hianati cintaku, mengapa tega hatimu, oh kasih? Cintaku engkau hianati. Oh iya, nopo Kang Mas? Nopo mawon?
Ini gue aduh kira penak. Tanah para bijangan peranatan Sunda hamba rongkang gendeng gendeng aklungin kemandang comang kelem laras rontang rampak ogo lalakon parayangan Eropang Sundan abang ronggang
terbang dan menari jauh tinggi akhirnya giyut isor wetalem tapi abang Bintang kecil di langit yang tinggi amat banyak menghias angkasa. Aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada. ini Pok Man-Man Pok Mimi kan Pok Man-Man Cih, kata kebetulan nuwun panjenengan Bab Mas Minut. Ingkang kawan PLN wonten kawasan Balong Panggang, Gresik, Jawa Timur matur nuwun. Mas Omek yang ada di Malaysia, Mas siang Mas Omek. Oke, betul kata lupa Pak Ita Darman sing duwe kampak modo Lamongan. Ini ki wong kok gak delok kok yo. Pak Ita Darman dah nopo lae kudu tak tangisi ae ngene-ngene romoe. Dududududino santri lulusan pondok jari isih perawan durung nate kedemok direwangi sarungan gawe songkok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sapa iki? Bapak Emlero. Oh. Ate kenapa, Dok? Ora ono wong mau e. Belani omahe tutupan kok. Ya. Awe kata tur sik ya. Orang ngerokok Yo tutupno sik kena aku tak kono pitik. ngat macak sepan. Pin kaya cah pondok. Oh, boleh tak kono, Dok? Nang kondokan kae lho. Betul bantuan dulu. Enak dalam suwengku kok iya lali nyoplok. Apa iki? Jare Pak Lek Sukri Apa, Cok? Aja baca-baca. kaya santri pekok. Ada obat apa lombok, ada kalurus kadang mega. Ada enggak novene apa? Aku pengen oleh mbok wedok. Wis tahun-tahunan aku wales dadi preman. Pengen tobat tenan terus ndelok kok karo Gus Darman. Obat kapok lombok, kadang kalurus kadang mega. Ada enggak novene apa? Aku pengen oleh wedok. Wis tahun-tahunan aku wales dadi preman. Pengen tobat tenan, ayo ndelok kok karo Gus Darman. Hai cah ayu deno Ya, santri lulusan pondok Dik, segere Dik. Dah nopo isih lae? perawan Ojek tok. Ojek temenan. durung nate kedemok. Langit koseran Zaidi. Direwangi sarungan gawe songkok. Assalamualaikum. Atuh Dik. Lakokno Bapak Emlero keplok ami-ami belalang kupu-kupu. Asik. Siang makan nasi kalau malam mimi ibu. Ami-ami Dano segere. belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu ibu manisnya koyok madu. Susu ibu manisnya koyok madu. Asik. Eplok ami-ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu.
Susu ibu manisnya koyok madu. Susu rondo rasane rodok sepo. Sing nanging akeh tonggo sing padha tresno. Cepet ami belalang kupu-kupu. Siang makan nasi kalau malam minum susu. Oh ame belalang kupu-kupu. Siang makan nasi malam ngelakul klambi biru. Asik. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa. Hari lahirnya Indonesia merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama kaya masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia, tetap negara kita. Kita tetap setia, tetap setia, membela negara kita. Kita tetap setia, tetap setia, tetap membela negara kita. 17 Agustus tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka Nusa dan bangsa. Hari lahirnya bangsa Indonesia merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama kaya masih dikandung badan, kita tetap setia, tetap setia, tetap membela negara. Merdeka. Kita tetap setia, tetap setia, tetap membela negara kita. Kita tetap setia, tetap setia, membela negara kita. Kita tetap setia, tetap setia, tetap membela negara kita. Merdeka. Sikro kang pola tumingal acan po samyo medali lir tatit wileting koto danyo angkung manguncang niti. Ini kelihatan pun Mas Omeng di kawasan Malaysia menonton live streaming. Oke Mbak Yati juragan Pop Es Cappuccino. Siapa ini? Pak Epina. Saya lagi sinapi udang-udang bangun.
Setengah losen yen ora ketok pikir
sepiro ayo sing trapsila sing trapsila kuku sing dupaku melut ngening kentias kang apake kawengku sagung jajahan ayo Mbak Wari sang resi kadek putra kang anjo saking wiyati
rukun kata rayan kang tumandak gawe ngambangun jiwa ngambangun negara nasa bangsa ing sakna saat lanang wedan tuwa uga muda cancut terus kemargot amigol kewajiban kanggo ngayang marang kautaman ati mamur kasebagan dan ya bang manis suka telas kudanan sore di sawang pantes ora melu duwe ya mas sing manis mong kowe dhewe sing manis mong kowe dhewe ya tetep dewi jaga wuri remajingko saumpama jas-jasan kalongan aduk rino wengi tak gagas jarang kepatrok sayang tak sayang putraku dhewe ning dalem lagi ngopo wae mami witi sithik kiranging pradonga raputo sing apa kae putuku mung lak nyambut gawe ramane ayam tentrem panggali pinuju kumpul karawane ojo ngajari kalong rondone karo apa bilih gendeng apa kukaku gendeng walu ati dadi marem mereka gendeng walu Gak susah ayo tetap guyu prayogane ojo gampang rasu lamun nafsu tuprak awak dan
merga sak betina yang wong Ya, Mas. pinter goyang Nadyan bunga susah mas ya Cik aku iki tetep nembang ayo kene jaga mbak kebranan yen kepranan uripe kok sorang Cik, kita kelantar menjemput Bapak Sinder yang wonten lawangan, lawangan agung. Kemudian menjemput Pak Sinder Sunati, kemudian lawangan agung, Waduk Gudang, daerah Waduk Gudang. Spesial kangge Pak Sinder Sunati, lawangan agung, kangge konco-konco lawangan agung, sedaya saking Bapak Sinder Sunati matur nuwun. Pak RT Lebak, salam dumateng warga Lebak sedaya sing lagi mirsani tayung marga Larasun. kaline sat mas Sate Dik, Iya, Mas. kebenaran tidak ayu bayi satu kotak desel wayahe desel tak ingat tak jarake ojo jarak eman ora ono sing ngansani sapa kuwi Aku, Dik. kok ingat tapi gelek water dikongkon Pak Rena kapak ngicek satu dik to enggak ya Dik tak rewangi ya tak tekoni apa slirane wis ana sing duwe tak rewangi daftar Dik ya tak omongi sejatine yen biyen aku tresno slirane Oh ya, lunga brono nek kene wae arep padang gudang mergo seneng jembare ayen nyoto tresno jaluk apa atuh Dik atau mas Ayo, Dik, perek. bareng ngono ning ngomong mancing pinggir kali kene kebenaran tidak ayu baik tak ingat tak jampe eman ora ana sing ngancani sapa kuwi aku Dik kok ingat-ingat encang-encang patun iki arep ngudang anane sama jaluk mesa-mesa patun iki arep ngudang tak rewangi piye mas ya tak tekoni takon apa apa sliramu wis ana sing duwe guru tak rewangi atuh Dik ya tak omongi sejatine aku tresno slirane Oh, iya. oh yes
bisa nali ayu manis yuk kanca kancaku jengkeli mas jinggosa dipincok rujake bebel suara pedhok kok yo tega ninggal mas yo mas yo ben yo pokoke kopen bagi marit pangucape jalma netra ireng manis piyayine sakurunge karya rucite wardaya jambu witane tak guyuk ketoke wis ra enak atine mas yo mas yo ben ya pokoke kopen jenang sila mater kalen sasone jroning suka keteleng lan waspada Kowe suwe dikabar piye selamat mas entuk pangestune Jaga bermumarsuti budaya ora usah kuwatir yen kuwi mesti tak pikir yen makono aku moci syukur rayukane mas aku kudu piye ayo padha tumandang marang lan manunggal ya aku setuju gone kalian aku
ngebaki jalanan mata ngantuk jari karipan wetenge kluruk jari durung mangan leye-leye enak tenan loro telu papat Mbah Wit monggo Pak Andan ya wis pas 5 iki wis pas aja duding sapa neh wis 5 wis terakhir mari ngene meja telu kaki Bapak Sofyan masuk Priati Monton Telawak kepada Banjarnegara sing dalu masuk kri kok Pak Epina terus toh nggih Pak Sofyan Mas Priati Monton Telawak gedung ada Banjarnegara Pak Ajeng sing di warung ngering assalamualaikum kangge Mas Wifi ingkang wonten Manado kalih Ibu Ajeng ya. Bu Ajeng warung ngering gedung breng Lamongan ya. So Bu Warina wonten warung ngering. Nggih Mas Omek wonten Malaysia. Ono salam teko Mas Omek nggih. Kangge mbake yang wonten Drokilo. Nggih. Wonten Drokilo. Assalamualaikum Mas Omek.
si podang andudut ati kepranan ora mendung ngatiku iki tansaya ndodro tak srenani sun pikat bulute bendo ora wedi dosa lara tak wales lara preh mas kaya tatu sing tak tampa nanging mas aku iki ora aku digawa wong ning gredu kae nanging tresno sing tak jaga nyatane kowe milih duda tangga ya ampun apa kowe ora eling nalika semono susah seneng bareng kabeh dilakoni enak mas eling mbok yo kowe Kini kita terbang Pak Ana terbang ya. Pak Ana singgung terbang ya. Sebisa malih dipadang banyak Pak Ana terbang won. Oke. Aku minta terbang Pak Rena singgung Pak Bengkel Kak Tau Prei ya. Sebisa malih Pak Rena Bengkel Kapak Motor Lamongan. Ya bengkel sing gak tau libur. Nah, boh duitnya gopo jangan mulai kaki Pak Bambang Jekrut asik di tabel kayu jati ya kemudian Jekrut Pak Bambang nah mereka gitu rasanya Pak Erena Kampak menonton live streaming Materbangun ayo Pak Ana goyang Pak Ana Pak Ana terbang goyang jentit
tak suwun baca edeng pada kuning agawe pikirku posing teleret ireng tak sawang tambah manis bebunga yen kelakon nyading slirane ora bakal atiku kekiwangane yen si podang mas tutut hati kepranan ditampa paraga aduh ngamuk-ngamuk gawa kedan damar pulang dut-dut maju perang ning repula ya ampun bisa menang gawa berita panggilan kopi damar bulan kopi yang murah banyak tadi ratu atuh C atuh mas loro C pereh jas moro di marukan sono damar bulan ternyata ketiban wahyu miyen dikon ngarit saiki dadi ratu umpama aku ra wedi dosa lara bakal tak bales lara kaya tato
Bapak monggo satu lagi betul napa-napa ayo Ci yo temandang ayo angkem-perang rayap anak baak kancane yo dipikir nere sing lupa Pak Pugo gordering si milih tiga panitia ayo seladan ayo idarahe kaji-kaji montap sarwe lompat hanya gak sampok ketan pagatan samulan bermocewat samulan Patut nemen
Senengane bangsa bawan kaan manis manis yen rino andele jalaran atine bingung ora akeh Ya Mas. batanganmu kuwi apa Tanganku kuwi mesti kalong. kok ya bener pancen slirane pintur Tanganku
Angka